Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh duduk. Kamu sini. Harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mama sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu. Terus tambah sayang karo orang tua. Amin. Tambah sayang karo keluarga. Terus? Terutama saya. Sayang pora? Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambal kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo niken salindri. Anoleh Dik. Terus liramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulung. Mongkatan gak konon siramu
Taun nono winda nono tak enteni ing pucuking tresno melu nangka bebasane wong katon katon siramu bae Tarik. aja lali pawelingku uga manungkan mas janji-janjimu aku yang setia satu tak anteni nganti saelingmu. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Kleren sawetara ya no. Iya mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbo isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Musik iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggal 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya ya. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya Yung. Bener, Nduk, heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi. Iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak terpe ya Yung yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih Yung, heeh. Dasare, Nduk, piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola-bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki bingung arep paring pitutur apa marang anakmu Limbuk ngene ya, Nduk.
ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3 sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya nduk. Oh ngono ya Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning 1 ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti bangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, ha to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono Mak. Mergo cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit plat AG Astra Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan Sonterop Borong Dalang. Ngaten nggih Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sagutrah. Bisaku mung ndongake Nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sagutrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih. Ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis tak rene wis rada suwe babar pisan orang krungu kabare saja rada lalen mung tansah dadi
merati mari kangen muga-muga tansah tegar hatiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem kajenika jebul kae sing tak anti-anti wis tak komene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju deket lati SMA merati mari kangen muga-muga tansah tegar atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jagat jebul kae sing tak anti-anti wis tak komene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju geger lati SMA merati mari kangen muga-muga tansah tegar atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajatika Halo. hey jebul kae sing tak anti-anti wis tak komene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju deket lati SMA merati wis mari kangen mulat suka tansah tegar atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem
pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono man. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP-ne dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok barisai wis ana wong lungguh ning arep panggung. Ha iya, selak kentekan nggono. Bakule ya kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Slumun slamet ya toh. Tolak sawat balen dalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng jebok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwali kebak kae, Nduk. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Cah nom Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene kecelik. Ngetok nenek nom. Kita nenek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Sudah lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Kita pira ya? Aku Dua. Nek karo Dik Niken peng 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih ya Mas. Nggih. Injih niki acarane Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh,
Terus repot mungkin, Dik. Oh repot, Nggih. ya pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, Nggih. panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari Sumpah Pemuda, Dik. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat ya Iya. toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel ya toh. Sopo sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang iki serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bunga niki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus, tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku iku iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo kendang diambu. Masuk panggah ramambu. Ngene, ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku- Gua pacare sampean. Ya ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakon pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. kayak berita tekan ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi, kuwi ya. ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu Ibu maratuwa. maratuwa. Kuwi mau wis tak salimine kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok. Endi kok Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ampun Wong kan karo yo Pak. apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wes saiki yang malih nyeluk kamu nyapa to? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro, nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku ndruwodok ngene iki Mas banget. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya. Aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober.
Wisuda sudah kemarin 18 Sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampe nyuwun hadiah apa? Aku nek penginku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barang iki apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. aku bawa sesuatu loh. Oh, apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terus terutama saya. Sayang pura? Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Oh, ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng jen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun ke-8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, 3. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. Tapi bukti nyata. Oh, Loh, iya. beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekeki apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen, arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas, kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, yo dikei tetembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh? Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung.
ana Lencong. lewong kok lencong kuwi. Terus iki ana nemen, wah wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba Iki lho, lah. Coba omong ning kene. Asine ning jero batin tapi kucat ning lambe kok ya sepurane. Iya iya. Ono jadi omong ning pangku. Asine atine Mas Akbar ya kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampean kok gitu toh Mas. Ora, Kamu ora. ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum boten, gitu toh. boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Ki ana lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Loro Ati 2. Oke, Loro Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip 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 sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yuk. Monggo. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresna ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepe yen to weruh sliramu jejer dheweke andom tresno ngombar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresnaku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola-bali mong gawe gelaning rasa tresna sliramu rapi sanjaka tasasumun enggal paringan eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rinalan wengi bola bali baca nglarani ati Dangdutnya Mas. kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresna ning nyatane sliramu
wis ra bisa tak kedepke ora sliramu jejer dheweke andom tresno pangajap rina lan wengi bali baca arati wis milih tresno apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bali mangkami kalaning rasa rasa tresno sliramu rapi sanjata wis milih tresno apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mangkami kalaning rasa rasa tresno sliramu rapi sanjata sesuwun ala paringan marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rina lan wengi bali baca larani ati. Duduk sini dek kan, duduk sini. Kenapa kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asli nih? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune dik niken. Terus jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean opo ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Gue belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau. Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang lho. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Oh, duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik, seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Kowe iki apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah, ya toh? Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh? Di sini, ya toh? Ini bokongnya agak diangkat, bokongnya. Oh, Bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ya. ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Ini. Lho jare Pak kena limbuk lho. Terus
Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi, Ya, diulangi lagi. Heeh. Kok Sabar. kaya mulang guru apa jenenge? Apa? Capaut to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok jan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya Oh, ini. cul nodek kuwe Wes, Mas. enak Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Domongi kok. Wis. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan merasane mak teratap semriwing kok, Mas. Jangan. Hati-hati. Panas mentok lakune jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka. Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Miu. Oh, Mas Mio. Miu. Kayak montor ya, Mas ya? Miu. Ayo Mas Miu kesini ngancani aku sama Dik Mio Niken. kuk kemari kuk. Ayo mari lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Yo kuk kemari kuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jan? Aja dipeleroki yo sak rambane. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran. Boyo sing eling iki budaya Dik Niken tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya. Iya, Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya, Aa. telek. Telek-teleknya apa to iki? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapa? Nyapa lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, Wis sobat nyamuk wis. kok sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngenge ono bar. Oh, mau mbek aku. Iki karo iki lho, cuk kuwi. Lah apa? Ya umpamane kowe karo kono aku ya sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta Timbang Mas. ora ono. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau enek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung maling jan. Apik. Iki Isih keki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya. Masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Oh, Heeh. piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene panjenenganipun Bapak Edi, Bapak Dewan, Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Nggih, matur sembah. Kowe rene nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho engko kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah nggo, ora tetep bagus, tetep bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, iya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana?
Kamu Yo ora takut, kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? sitok banci sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep? yo anakku, Apa yen yo, tak Kak? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Masa Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan, ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho. Dikirimi mic. Wireless. Ini mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung Kok paham. tak WA. Heeh, gung paham aku. Wewe niken urung paham Aku kowe. urung paham, aku karo nikah nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah apa piye, Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pala ade cekakaan ya Mas. Kudune iki Lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling nih. Lambene meletek di sirah. Heeh, lambene buyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten, Mas. Kemplangan. Gamelan karo ki. Lulu iki eneng orjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti lingguh lho. Ya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Ono to, Kang Mas. Jelasno to, Jelasno to, Sing jelas Kakang to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kowe Kakang. iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, iya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Mana sih kamu Heeh, wanita iki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa orang tuh jane? Sindi Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati Niken. kenalin mbek iki kok. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Piye? Lho piye iki? Selawatan Piye ndek nganggo. Mas selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Oh ngene lho Mas. Sik to kowe iki ora Iki lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, Nih. biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki lho. Ayo jajal. Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal piye jajal. Siap. Pokoknya aku ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta ini kaploke kene. Walah, lha jare samian sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nonton angel rap. Wah, seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah,
yo. Ini ya. Ndang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Heeh. Oh iya iya iso aku iso. Ayo, ayo Ya. Duk di ero. Lho lho kok bekek kono. Lah isone ngene kok. Heeh. Lho ki piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki pamen Lah aku nesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng kok. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek kek mie kok ning anding speaker lah ya ndak nilai muni. Ora muni iki ngonanku. Ngecel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, Dang. Ayo. Le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing isor Bener. plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor Sing kene. isor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Walik, Duk, paling Duk. walik. Ah. Iya. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo badhe menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe no. ra kepethuk, Kang Nggonmu Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh lho, aku roh. Ae ora. Aku malah nggo cempolo. Aku ora Seta. puas. Tapi ya. Iki wayang ora ning BPJS lho korban untu. Duk, Apik, tapi kok. aku penasaran, kuwi jane brengose tenan apa ta? Lah, iya. Iki Iki masa tenanan. iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbang. Wih. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki arep loro. nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah ngomong sak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wi brengose. Wis tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Ini brengos asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu Mas Sik lho dicek sik. Alapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to Ayo, ya? Ya golek golek pangan. pangan samploan bae kok iso kaya Iya. ngene to Kang Mas panjenengan lo Kang Mas. Iya. Luar biasa sekali pengorbanane panjenengan Kang Mas. Labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lo Kang Lah, Mas. ngono. Panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih pangganti Panjas Kang. Moro bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjas Moro bang. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Kok Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Wadah apik kuwi kok cekekan. Ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok.
Ayo. Nah, ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Wah. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamrih pari wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe. Ki apik. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki Kowe kok arep kok luwih galak timbang Bandung, Bar. Apa? kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sawa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Mindah ya. romantis ya Kang. Telek. Weh, iki wang ngono ngetukne mik. Oh, apa mike nganu kecokra untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rung mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu. Mike keduren Mas. Rodok ndek deloken mau mik teko Nyocok moto moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Napa Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling? Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarta ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lha kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? Ne opo? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. opo? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh. Walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Tuh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak cek ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Oh. Napa? Anu kena paku mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Nah terus? Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho, teng. Wis saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi runduk niken. Oke. Kok ngaren men to Kang Mas? Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu?
Gemati. Mati sih, gemati. Sida kemati to. Sido. Wis jangan kuat itu. Wis go bios terang jadi sambat panas mau. Panas. Oh. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Josok aja. Gemati Mas Ibra. Yo, dijogetnya lo ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan dan rabi? Ngapa? Yuk Gemati yuk. Oke. Yuk. Wah, enak jadi dalang. Kopine pepet. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi Apa tenan to, Nduk? lambaranku katresnan suci Terus? serta uga tulus janji endah rinangkit sakjroning ati Limas ojo blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka Sodang Mas bakal blenjani aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak roti hati Kemloko lagi bergoyang bersama Kang Mas sawit bersama Imeo Astabrata suka oke eling nalika terus liramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu merati kemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga tulus janji endah rinangkit sakjroning ati Nimas ojo blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka Nimas ojo blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal
luar biasa yondo. Iya mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono yondo. Iya mak. Berarti ditongkas mas. Ora. Kowe kok setongkas. Sing tenang los iki kok wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, ngaju meneng sik. Bah, suaramu apik lho mas. Apa ya? Alem aku kowe. Alem. Suarane apik. Terus sing elek kelakuane. wis suwe. Heeh niki saka anu wau wonten pamurutan anu Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten monggo katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Miki Bapak. Monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Satya Putya Panakasih Subida malikatur pripun Bapak Edi Santoso monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan Mangke riyen sasana budaya tembang-tembang sinden yani dhisik. nggih Kang Mas Arya Kasuwo Satya Putya Panakasih oh mboten kersa Sambil menunggu Pak Edi, Nggih. anu tembang-tembangan sinden lintune riyen nggih. ngaten nggih berarti wancine buah-buahan iki kakaturan Kok jumeneng iso buah-buahan lho? lho lah buah-buahan to ya jelas Nggih. momoke ngriki aja ditinggal kapribaden kanthi murah kaya sing eling iku budaya Kenalan dulu. kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah ya aku dong-dong malih kok. Oh ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu enggal. Wilujeng dalu. Yen to para kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwale. Kuwale. Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Enggak kuwale. Asmane sinten tlatah pundi? Nah, padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malih piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalam? punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. Berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados e. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh. budaya. Nah,
Niki mau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, nggih. Mau dereng Siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. Di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing hati-hati. Ya. Hati-hati Dan apa? lho. Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe joget. Arya. Arya kuwi. Wah, kok carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Pengendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. Penting lah khasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Sing tenang, Nduk. Bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yo, lewung digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, jajan. Iya, iya. Iya, iya. Woi, jajan. Awas.
ana bisa Parasé diwalik slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Pesek, irunge pesek. Iya. Yuk spot sing slendro, panca. Yuk, Mas Mio, wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi, lakone Nggih, kecekel, guyone kecekel, lagu-lagune kecekel. Oh, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit majange. Jadi penonton ki selirane dhewe-dhewe, ya sak bisane dalang. Nggih, mampunya. Paringin dangdut nggih mlebet, ketoprak ludruk nggih mlebet, luwes kok, Mak. Wah. Nduk, jadi. Dikeroyok wong loro wae. Iya. Sitok cilik, sitok bunder. angka 10 Oh iya. 0 siji Dek Sinta Mbak Sri Wahyuni. nggih Wadah, jan cawak kabeh. Diwalik slendro aku pengen podang kuning gitu. Wah. Entong. Apa? nggih Oke, akhirnya cie. ya cie ya cie iki sing ning guri bat nyamuk kabeh Anu. ajake ya mejene dino PJ apa? ajak jadian Anu podang kuning. Nggih. Dong. Kok Dek Sinta kayak biasanya ngono apa ya? Apa artinya malam Senin ngono lho. Minggu. Oh, Minggu Dek. Yuk Mas Arya. Dek ada dados. Wow ya. Dia ada bisa dados. ora krasa keluyuran anggolek isih sayang
nganti bengi ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen kakonya nding ora krasa keluyuran golek isih sayang pengen miteran gon golek ora krasa esuk ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kakonya ora bakal atiku kagembang liyan si odang ngandut ati kepranan ora manjur atiku lan saya duduk Terima kasih Mbak Sinta, Mbak Sri Wahyuni. Mas Mio, aku jane arep takon karo sampeyan. Pripun? Sampeyan kok Mio iki apa artine ta jane? Lho, kok jeneng kok Mio singkat padat jelas. Teng pundi papan, teng pundi panggonan niku asma kinarya japa. Wong mbakmu sak Mio ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gede. Nggih, Akbar niku artine gede dene dipiji, piniji niku nggih wonten. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B. Barokah ing ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. B. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R.
GR Rino kelawan wengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Nggih. Tak tambahi selawe lho. Wah siap, sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar, meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek wae lho arep apa to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Adi eker-eker pitik ki nggih. Ayo terakhir dinggo penutup ning Oke. rembukan. Wah. Iki mau permintaan terbanyak belum Jih. dipinangkani. Lagune napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kancane aku muni musik iki seneng kok. Mergo arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Origin. Oh ya. Plastik Mas Mujair ya. Yo anu Sunda Manik. Nduk niken. Ingkang ngaturke Yudik niken buat penutup limbukan. oh ya, nggih, Cundamani. Diam sini mboten? Apa? Diam sini Boleh mboten? no. Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia kok MC? berbahaya. Loh ya Bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Ngenyek. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Niken Sa Lepo. api. Iri yo. Nggih. Duwe dendam mek aku ket mau aku dilokne pitik lah, dilokne babi lah. Ora ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio. Nun. Aku tak keprukan untuk ngelakon sik ya. Kula golekne boto pripun? Keprukan sing keprukan wayange. Walah. Keripik gedang keripik telo sithik edang waten rata. Mengko Jaluk. ketemu aku ning gara-gara ya. Siap. Oke, heeh. Ngono ya dilangi sik ireng-irenge. Wis duwene rai yo iki biyen. Urip-urip wis to. Heeh. Ya, tak keprukan sik pelok lho Mbah Tarkun. Nggih. Tuku sing tupa kumelun mangambar selaning krana sumarba arum kandanya. Kandanya sasmita jati sasmita mangsiting dema Berselanya krono jadanya mrea mewangi kuku sing dupa ngabari ing antariksa minangka sasmitaning kang para jawata utane kang